Cepet kita balik malah. Iya. Aku gak sabar karo. Ya Allah. Wong kok Balik yo kali go Jimo. ungkal. Heeh. Ganti ungkale. Ungkap gini ungkap. Ungkap gini tak benar roh. Nah iki apa iki? Iki lak ungkal iki. Yang yang dilesepan. Dilesepan. Ungkal kono kok ora roh mas aku iki. Mun aku ki ya. Ngono ya dijongkrok. Nah, jongkrokne apa kepleset dhewe jongkrokne. Wong sampean nang jongkrokne aku. Kalau kuwi nang kono kok malah. Ungkal malah. Yang balik kok malah. Yo rasa jongkrokne lah. Lah, kok ngono. Jongkrokne apa kaya ngono. Yo rasa jongkrokne lah. Jongkrokne apa ungkal. Kono kok panah Jimo mulek kan Jimo ungkal. Ayo cepet kita balik malah. Iya. Aku gak sabar karo. Ya Allah. Wong kok ora ngono moro-moro mbok jongkrokne kaya iki Mas ora pegel apa? Des iki. Mbok pikir aku wedi apa? Wes iki gon dhewe. Oke. Anggah lawan wong iki. Kon. Teng kowe. Allah. Lawan karo aku tuh. Pikir aku wedi karo wong lanang barangan kaya ngene iki. Gon dhewe iki. Wong. Gon dhewe. Wong ngerti apa-apa gur kon njiko wong ngerti dijongkrokne kaya ngene iki rupane. Ungkal jeplek nang kono. Wis salah ndele. Blesep kaya apa ya gata karune. Malah aku sing seneni. Kok wis rasakno. Wi rasakno. Gowonen dhewe. Ngapa? Dipikir aku wedi. Nah, ayo. Ayo. Antem sendal. Wong kok wis gon dhewe iki. Los ra urus. Wong kok Des. Itu an. Ayo mau ungkal. Plolak-plolok ora megelne ati. Niki rampan sak meneh gedene. Sawak glupuk ndut. Kuat ora iki. Kuat ora iki. Wah, tinggal balik.